Sedulur papat ing wujud fisik yaiku kakang kawah, adi ari-ari, getih lan puser. Banjur bisa waluya jati. Nalika urip ing alam padang, manungsa bisa ngrasa lan rumangsa ing saben kahanan. Mapan palungguhane rasa uga kapérang dadi papat, yaiku manungsa nduweni budi kang jerone ana pikir, manungsa nduweni pikir kang jerone ana rasa, manungsa nduweni rasa kang jerone ana sukma. Sukma tegese urip ing sakjroning urip ana ingsun. Kuwi miturut Layang Jayabaya. Nalika awake dhewe wis lair ing alam donya, sedulur fisik rupa kakang kawah, adi ari-ari, getih lan puser wis ora melu ning awake dhewe maneh. Nanging sedulur non fisik dipercaya isih tetep melu mbiyantu keputusane awake dhewe lan melu njaga awake dhewe nganti tumekaning pati. Nalika agama Buddha lan Hindu mlebu ing Jawa, falsafah iki tetep dienggo. Ora wah mung ngalami adaptasi, yaiku dikaitno karo unsur banyu, lemah, geni lan angin.